Mawar biru dados Gentoleo ditunggu ya 1000 kutha. Ica Sri Tanjung monggo dados dulur-dulur Sutresno Budaya. Bapak siapa boleh ditanya saya? Bapak Sinten niki Bapak? Boten mireng kok Mas. Iya, Nduk. Pripun wong ayu? Bapake wau nganu nyuwun lagu suka teki nggih Pak nggih. Kali Bapak sinten pangapunten Bapak? Pak Zubaidi. Oh bapaknya. Oh iya, bapaknya Mbak Puput. Nggih, Mbak Puput ingkang pundi Mas? Ya Pak Putih sing duwe gawe. Oh alah, lah aku kok ora ngerti lah ya. Nama panggilan di panggung itu Rahma Anjani. Heeh, yang ngerti ku Mbak Rahma ngono Mbak Mas. Rahma kalau dibiasain namanya Fujiyama. Oh alah, ngono to Mas. Fujiyama. Nggih mangke suka teki diaturi nggih Pak nggih, ditenggo nggih Pak. Nggih, mangga kalajengaken wong ayu. Wekasan mung welingmu. Aku titip kembang mawar biru. Iya iya iyo. Iya iya iyo. Ayo, Mas. Masuk yo.
jodoh. Wekasan ngawelingku aku titip Terima kasih Pak Yubaidi pamundutanipun taksih